Oma asli Surabaya, surate SHM, model estetik Skandinavian, tonggoan karo Citraland pas rek yo. Lah nduk mburiku iki omahe ready unit gade inden 2 lantai. Ngerti regane piro, ukurane piro, delok sampai mari tak sepilno sik. Iki posisine sing tak sepil iki pojok yo ready rek yo. Dadi misal kamu duwe mobil gak diparkir nduk jero parkir nduk dalan iku sik aman. Soalnya posisine iki nduk pojokan wis sebelah kene gak ono tanggane, ono sebelah kene tanggane rek yo. Lah iki wis free pager yo. Langsung masuk aja sampean cak. Nah, karpote gede mobil apa ya tenang ae los nang kene iki. Di sebelah kiri iki ono apa ya taman, ono nggone meterane banyu nggone PDHM yo. Fasa depane full batu alam ngene iki nduk-ndukure ku model Skandinavian wis akeh lampune. Dadi omah iki semakin malam semakin estetik yo rek yo. Lah, jendelane iki wis nggawe alumini, lho plafon ngarep wis nggawe plafon PVC yo rek yo. Langsung masuk aja. Lah ndek ruang ndek lantai pertama iki ono kamar mandi ambek dapur tok yo rek yo, ambek ruang sing super gede iki kena gawe ruang keluarga, kena gawe rapat, kena gawe pertemuan sembarang. Nah, nduk ini ki ono satu kamar mandi. Jadi kamar mandi ini ono loro. Iki kamar mandi rene ya. Loh, kamar mandi ini ki wis kena gawe suang 15 ya, wis ono nggone sabun sing estetik, nggone shower, wastafel, kloset duduk ya wis full keramik sisan ya. Loh, ono pintuwe tenang ae. Nah, terus nduk kene ki ono ruangan gede. Dek mburi iki ono dapur sing outdoor konsepe ya, ono pintu kacae sing nek dibuka tutup. Lah iki dapure di sebelah kene iki nek masak gak udanan soalnya ndukure wis ketutup. Sing ruang outdoor iku nduk sebelah kene. Dadi meskipun sampean masak terasi, masak iwak asin, tenang ae gak kemebul nang jero omah, langsung munggah mendukur ya asape. Oke, kita langsung nak lantai 2 iku nggone kamar ono loro. Lho, terus entah estetik ya tanggae. Wis ono lampu biase. Ceklane ya wis estetik sisan. Dadi omah iki memang didesain seestetik mungkin. Nah, iki di lantai 2 iki ono kamar 2. Rene cak, nang kamar pertama sih. Nah, iki kamar pertamane gede ya rek ya. Kena gawe iclik segala macam gaya helikopter, cicak di dinding, wis nduk kono ya ono iki cak sepino. Ono jendela ya, langsung mburine ono tanggane. Terus nang sebelah kene iki. Nah, sebelah kini ki ono kamar ya, lho. Kamare iki ya lumayan gede wis ono jendelane ya. Iki kamar kedua. Lah, di kamar kedua iki ono kamar mandi dalami ternyata. Tuh. Iki kamar mandi dalam untuk kamar kedua nih. Mbuwis ya ya kayak kamar mandi sing bawah, hampir padha, mirip persis ya. Gak mbuwak. Lho, terus enake maneh apa, Kur? Iki lho rek ya ono balkone nduk kene iki. Dadi aku mari ngene-ngene ambek bojomu. Enak rek ya iso rokokan nduk kene, nyantai-nyantai nduk kene dengan view apa? Citraland ku lho. Wong Citraland nek sugih-sugih ngono iku rek ya. Uripe ku mek mlaku-mlaku ambek asune ngono iku lho rek ya. Beda karo aku ngene iki nyambut gawe nang panasan, wis beda pol pokoke. Wis rek ya, omah iki lokasine nak pakal, mburine Citraland Northwest ya rek ya. Regane iki 550 juta nego di ukuran 4x12. Surate wis SHM. Wis bagi kamu sing ndelok-ndelok omah, lokasi ini Surabaya ndang digas rene. Tak tunggu seramu kabeh urip songo-songo kurang siji sarga. Bye bye.